Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allah ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa ayyuhal hadirin wa hadirin wa hadirat jamaah masjid Jami' As-Sahih dan beliau akan satu bermuliakan kita Allah Subhanahu wa ta'ala. Monggo kita sama-sama mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Biqari tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam kita ucapkan kepada uswah kita, nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun lan mugia kita sedaya kagolong umatipun ingkang berhak syafaat amin Allahumma. Alhamdulillah wonten dinten menika kita sedaya wonten wulan ingkang agung, dinten agung, wulan agung. Termasuk dina ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Keranten termasuk 10 hari awal wonten wulan Dzulhijjah. Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'anul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal wal fajri demi fajar wa layalin 'ashr dan 10 hari. 10 hari napa? 10 hari ingkang utama inggih menika 10 hari akhir Ramadan ingkang dipun akhiri kanthi Idul Fitri lan 10 hari wonten wulan Dzulhijjah, 10 hari awal ingkang dipun akhiri Idul Adha. Itu disumpah karena Al-Qur'an disumpah dening Gusti Allah nandhaken bilih wekdal utama. Wasyaf'i wal watr lan demi ingkang genep lan demi ingkang ganjil. Dados sing dina genep ugi utama, sing ganjil nggih utama. Antara setunggal ganjil kalih 3, kalih genep 3 ganjil. Iki dina kaping 5 nggih. Terus setunggal kalih 3, 4 genep 1 ahad 5. Terus tinggal 5 dinten malih. Nah mereka ampun dipun sia-siaken keranten setunggalipun riwayat ingkang dipun riwayataken dening Imam Baihaqi. Makalah saking sahabat Anas bin Malik ngendikaken bilih dinten-dinten wonten awal Dzulhijjah niku padha kaya 1000 dina wonten dinten liyane. Jadi amal napa mawon ingkang kita lampahi diganjar kaya amale 1000 dina. Napa maneh mangke nalikanipun Arafah tanggal 9 Dzulhijjah niku dilipat gandakan dugi 10.000 dina. Jadi amal napa mawon napa puasa berarti kaya puasa 1000 dina. Sedekah kaya sedekah 1000 dina. Silaturahim kaya silaturahim 1000 dina. Maca Al-Qur'an, tasbih, tahlil, tahmid dan sedaya amal-amal ingkang ngeparek dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Wonten hadis itu Kanjeng Nabi ngendikaken bilih boten wonten amal sing iso ngumpuli ganjarane
tiang amal wonten 10 awal bulan Dzulhijjah. Dibanding namun wonten setunggal amal sing saged nungguli menika Kanjeng Nabi. Nggih menika nek tiyang medal saking griya nggawa bandane jihad fisabilillah bondone sak nyawane telas kabeh krana mbela agamane Gusti Allah. Namun niku tiyang ingkang saged ngumpuli ganjarane wong amal wonten awal bulan Dzulhijjah. Menika kesempatan menika kita gunakan saestu nilai awit kita tani saking tilem dumugi tilem malih amal-amal sedaya dipun prioritasaken nggih. Ajeng sedekah sakniki monggo dipadahaken. Ajeng silaturahim, ajeng amal napa mawon. Nek wonten awal bulan Dzulhijjah samangke puncakipun tanggal 8 Sanga Sedasa. Menika tanggal 8 menika dinten Rabu nggih disebut dina Yaumut Tarwiyah. Napa disebut tarwiyah? Keranten wonten tanggal niku para jamaah haji tindak saking Mina menuju Arafah. Zaman rumiyin niku sami-sami gani. Jadi buku banyu patah gawe sama persiapan tindak pelaku zaman riyen. Dan itu tak bisa tindak tumuju Arafah. Akhirnya sampai bertotoyo kata sami ngombe sami seger. Karena itu saking rawiyah. Ya Arafah itu maknanya seger. Setelah ngombe seger. Lajeng tanggal 9 disebut Arafah. Kenapa disebut Arafah? Keranten beberapa alasan ulama. Maka ketika akan disebut Yaum Arafah keranten waktu niku rumiyin Nabi Adam alaihissalam nalikanipun kepisah damu kalih garwanipun Hawa dipertemukan ta'aruf kembali mengenal niku wonten tanggal 9 Dzulhijjah. Wonten ingkang ngendikaken disebut Arafah keranten wedal niku sedaya jamaah haji niku sami ngumpul wonten Arafah. Pokok-pokoke haji niku Arafah. Jadi terus ta'aruf bainan nas, wong saling mengenal saka pundi daerah pundi. Jadi disebut Arafah. Wonten teng menika simbol Arafah niku gunung sing disebut Jabal Rahmah. Wonten ingkang ngendikaken bilih disebut Arafah keranten malaikat Jibril alaihissalam nalikanipun mandhap nuduhi Nabi Ibrahim alaihissalam tempat-tempat manasik haji. Arafta kada wa kada, kada wa kada. Arafta kada wa kada. Niki sing jenenge Mina, niki sing jenenge Musdalifah. Niki namine tempat lempar jumroh, tempat wukuf Arafah, tempat sa'i, tempat tawaf. Kemudian Nabi Ibrahim dipun wulang kalih malaikat Jibril. Arafta hada ini disebut dina itu disebut dina Arafah. Wonten suatu wekdal niku wonten tiyang Yahudi. Yang Yahudi sowan dumateng Amirul Mukminin Khalifah Umar bin Khattab. Keranten yang baik Yahudi ningali wonten Al-Qur'an wonten dawuh teng surat Al-Maidah menika ayat terakhir ingkang turun Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam adi. Dina iki dikane Gusti Allah tak sempurnakno kanggo awakmu sira kabeh agamane lan tak sempurnakno nikmate kawis sira kabeh aku ridho Islam dadi agama. Wis satu-satunya ingkang dipundhut dari Gusti Allah namung Islam. Wong Yahudi niki ngendika kalih Sayyidina Umar nek lamun kita wong Yahudi sing oleh ayat niku mongko dina niku kita dadekno riwaya.
Ketika Sayyidina Umar sampun dados riya. Keranten waktu ayat itu turun kita wonten yaumul Arafah. Yaumul Arafah waktu niku haji wada kanjeng Nabi niku dinten Jumat. Jadi riyane wong Islam tiap minggu dina Jumat lan Arafah ugi bagian saking riyaya Idul Adha. Jadi Idul Adha menika disebut ugi Idul Akbar. Riyaya ingkang agung. Nah, Idul Fitri disebut Idul Aswad. Jadi memang sejatinya riyaya Idul Adha itu luwih gede, luwih wajib diramekno daripada Idul Fitri. Buktine Idul Adha menika takbirane niku luwih kathah tinimbang Idul Fitri. Jadi samangke dinten Kamis itu Arafah. Iku tiyang sampun disunahkan maca takbiran sunate mulai bakda subuh. Jadi bakda subuh tanggal 9 Zulhijjah dinten Kamis Bidang niku imam kalih para jamaah pun disunahkan takbiran. Disebut takbir muqayyad. Itu takbir sing disunahkan setelah nglampahi salat jamaah. Bakda subuh, bakda zuhur, bakda asar lajeng mulai mlebet tanggal sedaya. Tanggal sedasa bakda maghrib iku mangke disunataken takbir mursal. Iki dari napa takbir muqayyad iku namung disunataken wonten Idul Adha setelah jamaah. Idul Fitri boten wonten. Idul Fitri namung takbir mursal. Ini menika bakda maghrib tanggal 1 Syawal akhir Ramadan sampai imam minggat nalikane khutbah Idul Fitri. Tapi Idul Adha kesunahane niki terus. Ya takbir mursal itu namung disunataken sami kaliyan Idul Fitri. Tapi Idul Adha disunataken dumugi tanggal 11 Songo Arafah, Songo Zulhijjah. Sedasa 11, 12, 13 sampai akhir Yaumut Tasyrik tanggal 13. Selama niku jenengan jamaah salat, bakda salat disunataken maos takbir. Itu keagungan Idul Adha. Jadi seharusnya Idul Adha itu harus lebih dipun ramekaken dinimbang Idul Fitri. Walaupun kenyataannya rame Idul Fitri nggih. Ini lebih rame, kakak mau mudik. Bukan orang mau mudik. Mau menawa sesuatu ya. Soalnya ini rawat mudik. Ini rawat mudik pindah mudik di pindah Jawa ke Tengah Pura-Pura. Kok menawa. Iku sedaya ibadah-ibadah itu. Terus sama ini, jadi mulai saat ini ingkang sae saged siang nggih sae. Paling boten samangke tanggal 8 tanggal 9 itu panjenengan sedaya siam tarawih. Luwih utama malih siam wonten dinten Kamis Bidang menika poso Arafah. Kanjeng Nabi ngendikaken bilih poso Arafah menika tukafirus sanatal madiyah wal mustaqbalah. Tukafirus sanatal madiyah wal qabilah. Niku di ngapura dosane dosa setahun sing pun dilampahi kalih setahun sing dereng dilampahi di ngapura kalih tahun luwih unggul tinimbang poso sedasa Muharram. Sedasa Muharram poso Asyura iku namung di ngapura dosa setahun sing pun lewat. Di Arafah niki dina ingkang paling utama. Di para ulama ngendikaken bilih ana dina sing paling utama, ana wengi sing paling utama. Wengi ingkang paling utama inggih menika malam dipun lahiraken junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Lailah Maulidun Nabi. Iku malam sing paling utama. Dibanding Lailatul Qadar dibanding wengi-wengi liyane. Kenapa? Keranten gara-gara Nabi lahir baru ana Lailatul Qadar lan liyane. Nek ora ana malam Lailatul Maulid ora ana malam-malam liyane. Tapi nek dina
dina sing paling utama niku sepakat seluruh ulama niku dina Arafah. Iku hari yang paling utama. Lanjut dinten niku Gusti Allah ningali terutama para jamaah haji ingkang sami wukuf wonten Arafah ditingali lan Gusti Allah bebasaken sedaya makhlukipun saking neraka boten luwih akeh tinimbang wonten dinten Arafah. Di waktu niku selain kita poso, selain kita siam, ugi kita diakaken maos zikir, terutama maos tahlil la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku ngendikane Kanjeng Nabi utama-utamane zikir sing tak waca aku lan para nabi rumiyin nalikane dina Arafah menika la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu. Dan riwayat tambahi yuhyi wa yumiit, tambahi biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Menapa nggih? Langsung lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iku amalan ingkang dipun sunataken dipun lampahi terutama wonten dinten Arafah. Lan saderengipun nggih sampun disunataken tahlil sedaya diwaos terutama wonten awal iki awal 10 awal wonten bulan Dzulhijjah. Rumiyin niku teng zaman Nabi Musa alaihi salam wonten tiyang sing nasibe niku aneh. Wong loro sing setunggal ahli ibadah, sing setunggal niku ahli maksiat. Ing kalih Gusti Allah sing ahli maksiat diampuni di ngapura, sing ahli ibadah malah hanya disiksa. Iku sebabnya napa? Keranten tiap dina. Akhir sadurunge iki kon kalih garwane loro-loro duwe amal sing beda. Sing ahli ibadah piyambake seneng ibadah, tapi keyakinane boten kuat. Ya baik, setiap anak perlu ngomong kali bojone, kita milu Nabi Musa iku kita bakal selamat nek Nabi Musa bener. Nek Nabi Musa ora bener ya kita ora selamat. Jadi ya baik ibadah tapi orang yakin kan agamanya, kurang yakin. Tapi nek sing ahli maksiat iki setiap ajeng iki lan kali garwane mesti la ilaha illallah alhamdulillah ala ma ja'a bihi nabiyuna Musa. Alhamdulillah ini orang Tuhan selain Allah lan sedaya puji damel Allah ingkang sampun ngutus Nabi Musa. Akhirnya kita iman kalih Nabi Musa alaihi salam. Dan iki mung amal sepele niku iso ndadekno berubah apa sing setunggal kalau ahli masa di ngapura sing setunggal ahli ibadah akhirnya disiksa. Maos tahlil, maos takbir. Lajeng samangke wonten tanggal 11 Dzulhijjah menika kita disunataken ibadah menika nyembelih kewan kurban. Jadi ibadah ingkang sangat utami sampai didhawuhaken wonten Al-Qur'anul Karim. Kenal napa Idul Adha luwih utama tinimbang Idul Fitri. Keranten nek Idul Adha niku binasil Quran, ana perintah langsung saking Allah wonten Al-Qur'an. Tapi nek Idul Fitri niku boten wonten teng Al-Qur'an. Gusti Allah dawuh, "Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar." Iku perintah langsung Gusti Allah kan nyembelih korban. Fasolli li rabbika, salat krana Gusti Allah, ikhlas krana Allah, wanhar lan nyembelih sira. Nyembelih iki nggih nyembelih korban. Artine nahar niku gulu. Wanhar nyembelih wonten gulu. Sebagian ulama tafsir wonten sing nafsiri wanhar niku maksude salata lan tanganmu dikekno, tangan-tangan dikekno dhuwur kiwa, dikekno isore guru. Jadi ana sing salat itu nek takbir ngene.
Nggih. Allahu Akbar usah gulu ngoten iki. Ngoten iki. Niku dalil niku wa fasal li rabbika wanhar. Tapi ini pendapat lemah. Mosok tak gulu kan gulu. Memang dalil yang baik. Jiwa sing senjali. Wonten ingkang dikatakan wanhar niku maksude takbir niku nggih boten diutamakan mosok gulu tapi sebatas leher nalikane angkat tangan Allahu Akbar. Iya sebatas sejajar kali leher. Nalikane rukuk Allahu Akbar sebatas kali leher. Nalikane tangi saking sujud nanti saat tangi sing tas awal itu Allahu Akbar nek sebatas. Itu sing dikake madan. Tapi pendapat yang paling kuat wanhar iki nggih nyembelih. Yaiku Idul Adha. Nah, Kanjeng Nabi ngendikaken ana perkara telu sing wajib bagiku ning sunnah bagi umatku. Pertama salat witir. Nomor kalih nyembelih Idul Adha. Nomor 3 salat duha. Wonten hadis ngoten niku. Jadi nek Kanjeng Nabi niku wajib. Kanjeng Nabi niku mboten pernah ninggalno nyembelih kurban. Selama hidupnya Kanjeng Nabi setiap tahun mesti nyembelih. Makanya para ulama ketika akan pilih nyembelih kurban itu sunnah muakkad, sunnah yang sangat dianjurkan. Nah, lamun ana tiyang duwe keluasan rezeki teng dina Idul Adha sing ngluwihi kanggo kebutuhan pokok turah gawe kurban ke ora kurban niku sak keluarga kabeh mulai bapak simbok anak niku kena hukum makruh karena ninggalno sunah muakkad niku cara mazhab Syafi'i. Ming nek sebagian mazhab malah sing mewajibkan duwe kok ora kurban niku dosa tapi niku boten mazhab Syafi'i. Dalile napa? Kanjeng Nabi ngancam man lahu sa'ah walam yudhi fala yaqrubanna musallana. Sapa sing duwe keluasan rezeki luwih saking kebutuhan pokoke wonten dina Idul Adha sampai pasrek kok ora gelem kurban niku aja marek-marek salate kita. Ora ancaman ngoten niku. Tapi wonten sebagian ahli khotbah khotib iki iku sok ketuker dalil. Sebenarnya dalil itu kaki Idul Adha, kaki kurban. Ini kadang ngambil dalil haji. Untuk haji sediakan man lahu sa'ah walam yahujjah fal yamut yahudiyan aw nasraniyan. Ini dalil pada hadis. Sapa wong duwe keluasan rezeki kok ora gelem haji mati ya Yahudi utawa Nasrani. Nah kadang khotib saking semangate gua gawe dalil itu muga wong sing kurban. Sapa sing duwe luasan rezeki ra gelem kurban mati ya Yahudi utawa Nasrani, mati kafir. Nah itu boten tukar niku dalile iki. Nah ini sing wajib niku haji nek kurban itu sunah. Maka wong ora nglakoni sunah dia mukroh mawon boten sampai mati Yahudi Nasrani. Tapi nek wong duwe luasan rezeki ora gelem haji mati ya Yahudi Nasrani. Kenapa tukar dalil? Karena waktune padha niku. Waktune haji ya waktune Idul Adha. Jadi sebagian ketukar dalil. Nanti sing boten mempelajari ilmu hadis di boten teliti masalah itu. Biasanya dapat maca terjemahan Departemen Agama gitu. Kemudian niku akhirnya dibaca terus tiap tahun. Jadi nek boten korban niku namung makruh boten sampai haram. Itu cara mazhab Syafi'i. Tapi kita nggih selaku orang beriman pengen ndelok Kanjeng Nabi iku kudune luwih semangat nek laksanaan kurban niki wong Nabi mawon boten pernah ninggal. Padahal Kanjeng Nabi itu dipunyai orang yang sugi-sugi karat ya. Jadi sinten sing matlubah niku sing disuplih supaya nglakoni kurban. Yen niku misale wonten tiyang duit 5 juta misale. Itu mungkin 5 juta niku gawe urip piyambake kalih keluargane ten Idul Adha turah. Misale yo Idul Adha sampai nang kasih kurang nggih nek paling juta lah nggih misale. Sik turah 4 juta. Niku kena kurban. Nek ora kurban
itu sakeluarga oleh makruh. Nah itu yang makruh pada ini. Korban apa? Korban itu namung 3. Kewan sing sah dalam korban namung 3. Pertama unta. Unta niku sing gak sah dalam korban niku sing umur 5 tahun. Nomor kalih sapi. Sapi utawa jenisnya sapi. Sapi kebo utawa ganteng itu jenisnya sapi. Niku damel korban setelah unta diajake. Nomor 3 wedhus kambing. Sing luwih utama wedhus gibas, wedhus domba. Ana Kanjeng Nabi yen korbane kanthi wedhus domba. Utawa wedhus Jawa. Wedhus Jawa niku cara kita pikir disebut wedhus kacang. Iku wedhus Jawa. Nek wedhus domba niku umur 6 wulan luwih sing penting sampun coplok umure. Nek dereng coplok itu nek setahun luwih, ini panitia korban mungkin nggih kudu niteni ngerti. Korban sing sakit kaya napa. Nah ini boten menetapi syarat mungkin nggih bentuk oleh ganjaran korban. Nek wedhus Jawa niku paling boten sampun poe utawa umur 2 tahun menginjak 3. Niku sing sah damel korban. Lan nek urutanipun yen Kanjeng Nabi nggih nate korban piyambak nggih nate. Korban bareng-bareng nggih nate. Tapi nek korban bareng-bareng kudune sapi utawa unta nek wedhus siji ana sekolahan kapan iki. Sekolahan latihan korban nyembelih. Dadi kon dokumen kabeh anak sekolah nyembelih wedhus. Iku yo ora oleh ganjaran korban nggih. Wong wedhus kok gawe wong 40 ya. Misale itu ora oleh ganjaran korban. Nek ajeng ngono nang sapi utawa unta, men Kanjeng Nabi nggih nate omongan kalih para sahabat namanya Abu Sa'ad. Piyambake Abu Sa'ad iki ngendikaken kalih Kanjeng Nabi piyambake urunan kalih para sahabat termasuk Kanjeng Nabi wong 7. Urunan tumbas sapi. Lajeng matur Kanjeng Nabi, kula tumbasaken sapi sing larang sing gedhe. Kanjeng Nabi sing utama memang sing gedhe, sing lemu. Dalam hadis ngendikaken abdimu dohayakum fa inna ma'as sirati maqayakum. Gedhekno korbanmu sing lemu sing gedhe krana benjang wonten sirat dadi kendaraan. Kita kira-kira sing mulai sing lemu nggih, lemu ya korbane aja cilik-cilik kok wedhuse kabotan ya. Dicobai. Lan ugi syaratnya misalnya pengen iuran korban sapi telah Al-Ansori nggih saged nggih. Menjah tahun iki Al-Ansori wontenaken program iuran asuran sapi pun angsal 3 sapi iuran. Dadi nilai sing saged iuran 3 juta. Iku nek iuran sapi. Nek misalnya pun unta napa sapi napa wedhus lan sejenise iku sah damel korban. Iku gawe wong sing mampu. Nek mboten mampu tetep disunahaken nyembelih napa mawon. Krana bahasanipun hadis iku iraqatud dam. Iku ngilekaken detik. Wonten wong Jawa niku salah kaprah. Orang mampu ya wis rasa korban. Boten tetep disunataken. Misale mampune nyembelih pitik, bayang niku nggih nyembelih pitik. Apa entok, apa banyak, apa blekok nggih. Wah, pokoke kewan lah nggih. Sing halal disembelih. Joro ya apa nggih. Pokoke nyembelih mumpung disunatake nek arek ngani wae. Jenengan duwe iwak dhewe ning omah kan ora terlalu tomak nggo bagian teko masjid iki. Iku sunah.
Dan itu nyembelih. Ya Ibnu Abbas ngendikaken lan iki kaul niki iku luwih sae diamalno para fuqara masakin. Jadi ora ono alasan. Mampune pitik ya sing penting nyembelih ngilekno pitik. Tapi nek saged nggih wedhus, sapi, unta nek unta kayane ora iso. Unta niku regane 200 juta niku. Kebun binatang. Larangan kan ya 200 juta ya orang korban perasaan barang ya. Nek kabeh. Oke disyaratkan hewan kurban menika panitia ini panitia sendiri kudu selamat saking cacat. Kudune sehat sing dikorbano sehat. Rumiyin putrane Nabi Adam alaihissalam niku dikurban. Niku Qabil kalih Habil. Nek Qabil kurbane sing elek-elek, sing ora sehat, sing elek dikurbano. Habil kurbane sing sae-sae, sing sehat-sehat, akhirnya sing ditampa yen Habil. Akhirnya Qabil mangkel hasud Habil dipateni. Nah, itu cerita dalam sejarah. Mungkin Nabi Ismail, Nabi Ibrahim mungkin nglampahi syariat kurban. Mungkin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nglampahi syariat kurban. Jadi paling boten beberapa cacat sing boten diangsalaken kurban menika kewan niku lara gudik. Wedhus gudiken niku rasa damel kurban. Mana jenenge gudiken men kawin ora payu-payu nggih. Dene kurban aja sing gudiken. Nomor kalih penyakit pincang. Pincang sing parah. Pincang sing parah niku boten saged kurban. Lajeng nomor 3 sing puticek mripate. Niku ki boten saged kurban. Nomor sekawan sing boten saged kurban menika awake kuru banget. Lara kuru banget. Niku nggih boten saged kurban. Namun cacat sithik nggih boten napa-napa. Misalnya budik ini sithik nggih boten napa. Pincang tapi boten parah nggih boten napa-napa. Ini kira-kira cacat aib niku bermasalah kangge urusan daginge mengurangi daginge niku ingkang ndadekaken boten sah. Samangke korban niku wonten kalih. Wonten ingkang wajib, wonten ingkang sunah. Korban wajib ganjarane luwih gedhe tinimbang korban sunah. Napa niku korban wajib? Korban wajib niku korban nazar. Jenengan misalnya nazar, mungkin tanggal 10 Zulhijjah Idul Adha saya nazar, kula nazar alat korban. Itu berarti mungkin korbane wajib. Ganjarane luwih gedhe. Ana wajib luwih utama tinimbang sunah. Tapi konsekuensine nek nazar nek korban wajib sing korban ora oleh mangan daginge. Wah, kudu dibagekno sak kulit-kulite sak sumu-sumune nggih oleh dipek. Kabeh kudu dibagi-bagekno. Iku nek korban wajib. Nek korban sunah niku diangsalaken dahar. Luwih utama dahane niku namung bagian kabit niku limpone beberapa puluh didahar kagem tabarkan dilawuh lajeng sedaya dikorbanake sedaya dibagiake niku nek nderek Kanjeng Nabi. Nek misale pengen dahar langkung maksimal dengan para ulama niku 1/3 saking daging. Jadi misale wedhuse di sembelih bobotnya kira-kira 9 kilo misalnya. Iku piyambake oleh mangan 3 kilo. Sing 6 kilo wajib dibagi-bagino. Lan bagian daging korban itu ora kudu fakir miskin kudu.
Wong fakir miskin dikeki pun cukup tapi ora kudu kabeh nggih fakir miskin. Sing sugih nggih diparingi. Di korban itu kabeh boleh memakan. Fakir miskin ora masalah, sing penting agamane Islam. Boten oleh korban dikekno wong kafir boleh. Daging korban khusus nggih wong Islam. Wonten tiyang tanget niku nek wayah Natalan wong kafir ngenehi wayah apa ngenehi nek korban artine daging oleh ora oleh. Boten sah. Nek pengen ngenehi wong kafir nggih ora usah daging korban, tuku ana daging dhewe nang pasar dikekno. Nggih, ana jalane. Boten napa-napa. Gawe sae kali wong non muslim boten napa-napa. Tapi namung khusus nek daging korban khusus di wong Islam. Buat kaya roti kono apa ya apa-apa. Pengen ketarane daging nggih golekne daging dhewe nang pasar. Kena. Itu sepertiga damel maksimal dahar sepertiga 2/3 dipun bagiaken. Wonten pendapat dalam kitab Kifayatul Akhyar itu ngangsalaken dugi separuh. Ini pendapat boten kuat. Kapan waktu penyembelihanipun? Penyembelihanipun dimulai setelah waktu kadar tiang niku saged melaksanakan sholat Idul Adha kali khutbah. Jadi kira-kira sholat Idul Adha kali khutbah sedengan ya setengah jam baru rampung ya. Jadi kira-kira terbit matahari jam 6 pun seperempat, setengah jam itu kurang seperempat, jam itu niku wis oleh wis sah nyembelih korban sampai 3 hari wonten bulan Dzulhijjah dino sesuk nggih dino Jumat, Setu, Ahad, Senin sore batu asar sampai 3 waktu yang sah nyembelih hewan korban. Misalnya dhewe tanggal dino Jumat dereng mampu nggih boten napa-napa boten bisa. Setune kok mampu nggih setu boten napa-napa. Kok ahate kok baru oleh rezeki dino Ahad nggih boten napa-napa. Eman-eman nek boten korban krana ganjarane ageng sanget sedaya wulune sedaya daginge sedaya sing pun dikorban itu dadi amale piyambake wonten dinten kiamat. Teranten mulai ujung rambutnya sampai ujung kukune korban itu mulai dadi ganjaran, makanya disunahake yang sing badhe korban itu ampun ngetoki kuku, ampun ngetoki rambut. Nah, tanggal tunggal ini tanggal Dzulhijjah sampai mungkin korban disembelih itu boten usah motong kuku, boten usah motong rambut, boten usah tolong-tolongi awak lah nggih. Nanten tafaul kalih tiyang korban niku ben supaya sedaya di ngapura dosane mulai ujung rambut sampai ujung kukune kabeh di ngapura dosane. Amin Allahumma amin. Itu tentang korban. Lan apa sih yang dirawani dapat tadi? Korban menika saking kata-kata takorok ya. Korban itu takorok. Ini korban itu luwih umum daripada kata udhiyah. Yaitu udhiyah itu nyembelih. Ini korban ini nggih mawon luwih umum. Jadi bahasanya wonten kitab itu udhiyah, doha. Jadi kan Nabi doha yudhi udhiyatan nyembelih korban nyembelih hewan sembelihan. Jadi boten namung tiyang ingkang boten nek wonten tiyang ingkang boten haji niku nglaksanakaken. Jadi wonten Arafah, badhe Arafah tiyang wonten niku nggih nalikane nyembelih hadiyu utawi kafarah tiyang haji niku iki dilampahi wonten tanggal-tanggal niku. Nah niki sedaya niki dipun saksiaken kalih Gusti Allah. Gusti Allah ngendikaken wonten surat Al-Buruj wasama idzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa masyhud. Wasama idzatil yaumil maw'ud dina sing dijanjekno wa syahidi wa masyhud. Lan nyekseni lan perkara sing disekseni. Para ulama dikatakan wa syahidi wa masyhud. Syahid iku sing
nyekseni niku dina Idul Adha utawi Arafah. Lah maksud niku dinten Jumat. Tiyang ingkang ngertos syarat-syarate, ngerti carane, ngerti sunah-sunahe niku luwih sae nyembelih piyambak daripada disembelihno yang itu. Tapi nek piyambake boten ngerti, boten ilmu tesih kirang tentang sunah-sunah lampahi nyembelih lan sedaya syarat-syarate niku sunahe diwakilaken nyembelih. Lah mungkin nek wakilaken nyembelih niku piyambake nggih disunahno nyekseni wa syahidiu wa masyhud. Jadi saksi kerantan Gusti Allah saderenge. Jadi ini secara hakiki, secara hakikate. Nalikane tiyang niku nyembelih hewan kurban. Kanjeng Nabi dawuh atibu bihi nasa. Digawe supaya nyembelih niku ngepenakno kewan sing dikon sembelih niku. Jadi mungkin sing nyembelih sing landhep, kewane ampun disiksa lan sebagainya niku. Kelantan apa? Darah sing mengucur hewan kurban itu, darah sing mengucur itu ditampani kalih para malaikat saderenge jatuh teng tanah. Iku nek korban iki. Jadi wasyahidil wa masyhud. Qutila ashabul ukhdud. Biyen pernah ono kejadian. Wis panjang nek sebut iki. Oh nikulah muga-muga wonten manfaate nggih. Karena kalau kata yang pangapunten mungkin kita sedaya dipun gandhelaken Gusti Allah saged nglampahi sedaya saged ngamalaken ilmu menika lan ditaringi kelasan rezeki kaliyan Gusti Allah saged dilaksanaken sedaya. Amin Allahumma amin. Semoga saking kawula mbok menawi wonten pertanyaan tentang korban nggih. Takrek niku bisa upamine mas takbir saderengipun salat kok bad-badan kangge puji-pujian itu bersih. Tapi saderengipun salat. Oh, oke. Dan secara hukum ki boten masalah. Ning kurang gone ngoten mawon. Boten masalah, Pak. Misalnya pun kaya tiyang Arab mlebu WC kok maca takbir kan ora masalah, tapi nek wayahe wong Arab mlebu WC kan maca bismillah a'udzubillahi bisa maca niku. Ning mboten ngene ngoten mawon. Ngene sawise salat. Ana Gusti Allah dawuh qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Monggo qad aflaha teman-teman bejo wong sing nyucikaken Gusti Allah. Niku sinten? Qad aflaha tazakka wa dzakara asma rabbih lan zikir nyebut asmane Allah. Fasalla baru salat. Iki wong pujian niku zikir dhisik baru salat. Zikir apa nggih? Zikir mawon termasuk takbir niku nggih zikir. Takbir, tasbih, sholawat apa mawon pujian niku oleh apa mawon oleh masalah. Ning luwih utamane oleh maca nggih sawise salat. Secara hukum boten masalah. Secara hukum masalah. Wonten nggih? Yo. Nyembelih niku lakal niatipun sing sae gedhi. Ya sing penting niat niku kan nek nyembelih niku termasuk ibadah sing betul-betul niat. Beda kali salat kosong, niat. Nek wong nek nyembelih iki nyembelih mawon sing penting wong nyembelih niku napa nggih? Leher niku dalan tangan, dalan nafas niku pedhot sing penting niku. Itu makin halal. Mungkin mau bismillah sunnah, mau takbir, mau sholawat itu sunnah. Allahumma minka wa ilaika fataqabbal minni itu sunnah. Nek niat itu sing korban ya niat mau niat korban mau. Ora kudu mesti boleh wonten. Dan kudu. Yang korban sing penting menetapi syarat mau. Ngoten nggih. Monggo ngoten. Pangertosan Yahudi Nasrani penyembahipun sinten upamane agama sinten itu terus amalanipun napa mawon kok bertentangan dengan Islam ngoten niku. Ngoten Yahudi Nasrani.
Yahudi Nasrani. Yahudi itu tiyang ingkang menyisbataken agamane mengikut keturunan Nabi Yakub, disebut Bani Israil. Jadi Nabi Yakub salah satu putra sing jenenge Yahuda. Nah, keturunan ini itu mengklaim agamanya jenenge Yahudi. Bangsa Yahuda Yahudi. Itu mereka rumiyin nggih iman kalih nabi-nabi tapi boten iman kalih nabi akhir zaman. Boten iman kalih kanjeng. Mengaku pengikuti Nabi Musa tapi boten iman kalih kanjeng Nabi. Disebut ahlul kitab, karena rumiyin pernah nampa kitab nih, kitab Taurat. Wong Nasrani ki sami mawon. Nasrani itu kan asline maknane penolong. Nasrani maknane penolong. Mereka dulu penolong ansore Nabi Isa. Tidak bisa gawe man ansori ilallah, sapa sing nolong aku menuju Gusti Allah. Ansor itu yang Hawariyun. Itu murid-murid Nabi Isa. Disebut Nasrani. Tapi mereka lebih senang menyebutkan agamanya Kristen. Kalau Kristen itu pengikut Kristen itu Nabi Yesus itu Kristus. Nah itu dibaca iman kalih Nabi akhir zaman. Jadi sing beda orang Nasrani kalih wong Yahudi kalau Islam pertama mereka baca